Ibu bumi bapak kuasa, bapak Adam ibu Hawa, lah pinayungan dene Allah, kaki mong nini mong, sing momong badan seliraku. Kakang kawah hadi hari-hari, dulurku papat, aku njaluk dayamu, kepengen weruh budidayamu, budekno jiwa ragaku. Lah niku ana cara kok nek saged ngapalne apal tenanan. Lah sampean mau dibedil ya panggah misil, winginane nggih nembe mawon. Tiange estri Bapak di Jakarta disenengi kali Joko ke Jakarta. Mboten purun, lajeng disantet mulai. Nggih mulak malik wetenge niki kados digejroi linggis. Kula nyangi ping pindho, balik ngrika sing 16. Pamit gendenge awet alit nggih mboten saged. Lah nek pun sepuh ngoten insyaallah saged nyadar. Nggih. Tapi nate marasaken ngoten niku. Walah sering mawon Mas kula. Nek nambani lintune ngoten niku, Mbah. Nate, Mbah. Nambani napa? Nggih misale gerah sing rada parah. Nggih, parah. Saged wong disantet tiyang mawon saged balekne kula. Ngoten. Nggih. Saged pamenten tiyang ajeng babaran to. Lah saniki lak ten bidan. Nggih. Sian mboten ten dukun bayi. Kamaran ana Mbah Pono. Nggih kula mbene nggih langsung Saras. Langsung brodol larene mencolot di jenengan. Nggih. Lah nggih duka Mas kula niki. Niku awit riyen ngoten niku nggih jenengan. Mboten. Napa wonten lelaku riyen-riyene? Enten Mas. 7 wulan berturut-turut kula niki siane. Saderenge saged. Niku lelampah napa? Siam napa laku pripun? Namung napa melek sedina sewengi, tapi 7 wulan berturut-turut. Niku nek nglampahi lah. Sora Mas. Lah engko nek wis 7 wulan berturut-turut gol saged kaleksanan to meto sapu gerang. Lah nek meto sapu gerang niku mboten asal tangkleti tiyang kenten alas. Engko nek takoni wong gagal. Lah nek tenalas mboten takoni tiyang, lah niku mboten gagal. Mungkin sampean mbok mlebu omah gak lawange dikancing. Sampean mlebu pengen mlebu omah saged. Ning kula mboten purun soalé kula niki gampang kepepet. Kepepet blonjo Mas terang-terangan ngoten lho. Terus kula wedi awak kula dhewe. Kula mboten purun nglampahi niku. Mboten purun. Nggih. Soale tiyang niku mboten sepi saking kepepet Mas. Ngoten lho. Nek yoga kula kathah isih 6. Kepepet. Nek kepepet engko ora ketang ora peduli iki engko. Nggih. Ngoten ceritane ngoten niku. Nah, menawi wonten napa ilmu jawi sing saged diturunaken ten putune kersane ibarate lancar terus saged terhindar napa dugi bahaya-bahaya ngoten niku, Mbah. Nek pesene yo napa Mbah ten generasi sing nem-nem ngeten iki. Ngoten niku ngeten Mas. Nek mboten pake nggih ta. Nek mboten jodone gadah ilmu nggih mboten saged pinter ngradi angin mboten cocok. Ngoten ta. Mencocok. Mboten kedah niku nggih meguru nggih mboten saged ujuk-ujuk. Kula niki mboten meguru Mas. Nggih. Namung awon dipeni ngono. Kowe kudu nglakoni iki kowe njaluk apa iki ngoten. Oh ngoten, Mbah. Nggih. Dese mboten meguru lah nek meguru lak golek nganu ki engko kados nandukno leren meguru ngoten. Kula mboten. Medal saking atine Ki Ambak ngoten. Nek menawi masani weton ngoten niku nggih sae, Mbah. Nek menurut jenengan. Oh nggih, sae malah. Terus kados sampean wetone
setuwage saman pasani setuwage malah saya niku. Syukur-syukur nek disambi melek dina sewengi iki mang ngoten. Nggih, nggih. Kalih ngerapal napa ngoten mboten? Mboten usah. Mboten usah. Mungkin nek sampean pas masane wektu sampean mesti ipeni ngantuk ngoten diomongi kowe kudu ngene, kudu ngene ngoten. Terus kados tiang niku napa leres wonten dulur 4, 5 pancen? Lah tera to Mas. Lah sampean hitung. Sampean hitung. Nggih dulur 4. Lah mripat bolong loro, kuping loro, irung loro, cangkem. Lah pancer wali udel niku lho. Gangsal to. Nggih. Niku lho. Niku pancen kedah diugemi nggih tiang Jawi niku. Nggih. Nggih nek tiang Jawa diibaratno ana caraka. Nggih nek diwalik terus pundi. Oh, lah niku ana caraka diwalik niku king napa to, Mbah? Lah niku ana caraka nggih nek Jatasawala padha jayane monggo Bathara. Lah niku nek diwalik pas nek saged ngapalne apal tenanan. Lah sampean mau dibedil ya panggah misil. Oh, ngoten, Mbah. Damel ngoten niku. Nggih. Paribasane ngoten. Nggih mumpun ngantos Mas, engko wong iki gak suwi saka kepepet. Nggih. Engko gak salah-salah terus digunakno sing ora-ora. Sing boten-boten. Lah ngoten niku. Ngen-ngen kula. Lah napa niku wau? Jenengan kan sering napa nggih ibarate nyelametaken tiang-tiang sing disantet terus diwalik ten tiange malih. Nggih. Ngoten niku sing disantet niku rupa napa to, Mbah? Maksude napa? Jopo. Apa paribasane sing dilebetne sampean nggih. Lebetne linggis sing medal linggis. Ngoten. Tapi linggis sih mboten ageng, tapi kono butuh ageng. Ngoten. Niku leres dilebetaken ten weteng-weteng niku nggih saged ta? Lho saged. Lah mulane saged medal. Soale kula siyen winginane nggih nembe mawon. Tiange estri. Mbabu ten Jakarta. Nggih ta? Nggih. Mbabu ten Jakarta disenengi kalih Joko ngrika Jakarta. Mboten purun. Lajeng disantet mulih. Krasa nek disantet lara dhek mulih. Mulih ning ngene Pake omong-omong Pake nek dhek arep disenengi wong Jakarta tapi moh terus lara di omah. Alah ampun dangu en saulan. Lajeng tiyang sepahe muruki kula. Mbah no. Apa? Lek tulung aku anakku kalau piye? Lah piye? Empuh mari buruh ning Jakarta mulih kok lara. Mati apa urip lah ngoten sing tuwek. Lho, aja ngono kowe aku. Nek gurung titi mangsine mati ya urung mati. Wis rono to. Ayo. Kula nyangi ping pindho. Balik ngrika sing 16. Nggih. Lah niku gerahe mboten wajar ngoten apa? Nggih, mboten wajar. Kados pripun? Nggih mulak-malik wetenge niki Sambatan sakit. Sakit. Kados digejroi linggis. Nek menurut jenengan napa wonten isine napa-napa? Lah nggih linggis niki wau. Linggis. Nggih. Jenengan balekaken ten Tak balekno rono. Mergi entene kula balekne roh jenenge sing ngantem ngoten lho. Nggih. Kali tiange Nek mboten sumerep mboten saged. Cah wedok ngomong nek jenenge Siki. Lah ngoten niku menurut agami Islam kan nggih ya napa nggih. Napa leres hitam kudu diwales hitam ngoten apa pripun sih, Mbah? Santet niku, Mbah. Nggih. Niku namine ngelmu hitam. Nek kanggone agama Islam ora oleh dibalekno kon gua nangkis. Nggih. Lah kon gua niku isine ya emane-emane diguak wong kono butuhe teke kono ya balekno ning ngene sing duwe ngoten lho. Nggih, nggih. Paribasane ngoten. Lah kersane mboten kenging hal-hal ngoten niku pripun sih, Mbah? Kula kok ajring ya ngoten.
guna-guna ngoten niku. Lho, mpun wedi-wedi lah. Pokoke mboten nggarai nggih, mboten diantem, ngoten lho. Ngoten nggih. Nggih. Pun lho, nek sampean sampai kenekan digarai sampean mriki malih. Nek pokok tasik padha gesange. Tak nengane Mbah Pono. Lah nek mboten semrep tiange sinten sing Lah kuwi pripun? sing gak roh nek karo jenenge. Kan menduga-duga nggih. Lah, Mungkin ndang salah sasaran ngoten niku. lah kuwi nek karo jenenge gak iso aku, sepurane nek karo jenenge. Nek karo jenenge iso. Mereka sing duwe si A. Kudu balekna si A. Nek balekna si B apa gelem ya ora gelem. Ngoten lho. Tapi ilmu santet niku berarti nyata. Nyata nggih, nyata. Woi niku lakone dangu Mas. Barang ngoten niku. Nek nglakoni. Terus sing ditulung nggih pundi-pundi nate panjenengan. Nggih. Lha kula dugi warung jahe nggih dugi. Dugi lengkong, sak lereng lengkong nggih dugi. Pundi man sing butuhno ngono. Butuhno. Pokoke asalkan selamat. Butuh kula lak selamat. Aku gak nggarai kono ya aja sampai nggarai kene. Kados linggis ngoten niku rupa gaib napa? Ya gaib Mas, gaib. Napa enten linggis sak ipet kok njojoi weteng niku lho. Nah, Ngoten lho. Barange niku wau gedhe digawa ten kubur dibuntel ngori niku linggis. Lah akhire ndek kono didelok linggise dijukuk wis metu darahe ya linggise tinggal berarti wis mlebu ngoten. ngoten. Nggih. Tiba-tiba saged medal getih ngoten niku. Lah pun jojoh e. Oh, nggih. Ngoten nggih berarti. Nggih. Berarti nek pun nembus kulit secara Ya, gaib linggis linggis menika nggih medal getih. darahe nggih. Nggih linggis ageng ngoten dibuntel lawon ngoten. Mori ngoten Mas. Lajeng dipendhem ten tengah kuburan. Butuhe lah apa ngono. Nggih. Terus niki wae ditunggoni dileki. Melek. Oh, ada ritual tertentu, Mbah. Nggih. Rituale wonten tertentu ngoten nggih. Heeh, anang. Ngeri Bang ya. Nek gak tahu-tahu ya ngeri nemen. Damel nangkise mboten wonten tambah. Nek Enten Mas. rapalan napa ngoten sing sederhana lah ibaratnya. Enten. Nek rapalane ngeten, Ibu Bumi Bapak Kuwasa, Bapak Adam Ibu Hawa. Lah pinayungan dening Allah. Kaki mong nini mong sing momong badan seliraku. Kakang kawah hadi ari-ari, kakang kawah sing tapana satengah johan kasebut Raden Gondokusumo. Adi ari-ari sing tapana pipilawang kasebut Raden Hariman. Dulurku papat aku njaluk dayamu kepengin weruh budidayamu budekno jiwa ragaku. Lah niku mawon pun mentar Mas. Tapi ya kudu enek asile meleke kuwi 7 dina 7 bengi aja saiki main-main. Mboten kok niku wae ora Alah nggih. rapalan tok nggih mboten dugi Mas. Nggih. Ten saged. Ten saged. Dadi tiyang Jawi nggih mboten oleh ninggal Jawa. Ya. Nggih Mbah, matur suwun nggih Mbah. Nggih, Diwejangi sami-sami. ilmu sing jarang. Nggih. Angel Mas niku wong niki saged kaya mbon sepuh niki ya. Nggih. Mbon nomor 50 gangsal nawi. Nembe ngadeg dados tukang tanduk ya kuwi nandukno wong digawe, wong mantu, wong nyunatno. Dipuruke kula niki. Nggih. Nggih Mbah, matur sembah nuwun.